Iki wis. Niki Mas Gading, Mas Gadang yeah. Saya apa iki jenenge? Mengumumkan hasil pengumpulan donasi sementara. Ini tadi ada 17.808.000 ditambah masih tambah 100.000 masih tambah 500.000. Jadi berapa? Berapa ya? Berhitung sendiri ya. 18.300 bukan, Mas? Hah? 18.400. 18.400.000. Terima kasih. Ya, selama nanti masih berjalan, masih wayangan, monggo yang masih mau donasi silahkan bisa kirim ke rekening yang tersedia. Nanti kita laporkan via huruf yang berjalan di bawah. Yeah, terima kasih. Sudah habis loh ini? Sudah. Sudah habis. Lurus ke lakon. Oh iya no. Oh iya. Yes. Baru tancap kayak yang gini. Ojo. Ayo. Ayo. Tata katewe saya Indi aksa soro maruto Kawano gono maragono Ing Teh Pate yuto koti Inge Wonten timbalan ada usinwun Prabu Naga Prasanta Inge gusti kula ing negari Rengga Bumi Awake dhewe saiki wis Kekadarono ing kondo waruyo ning repat kepanasan iki. Mergo nalika Semana kowe tak utus supaya munggah ning kayangan Jonggreng Saloka. Kang supaya nglamarake calon tetimbanganku ya kuwi Bethari Surendra. Nanging manut taturmu Bathara Guru lumantar Bathara Narada. Paring dawuh aku supaya ngenteni yen wis ana kedadian kodhok muli lenge. Wong lumpuh ngidri jagat jago kluruk neng jerondok. Lan aku supaya ngenteni cuma duli srengenge saka kidul. Apa kowe tau ngerti teh? Wong lumpuh kok ngubengi jagat jago kluruk kok neng jerondok. Apa kowe iki tau ngerti teh? Lha nyuwun pangapunten banjur opono srengenge kok cumedul saka kidul. Wah, lah dalah kuwi kedayeng penglamarku ditampik karo dewa. Inggih, kasinggihan
pancen dipunduwek lajeng kersa paduka teh. Kowe wae saiki munggah meneneng kayangan yen pancen Betari Surendra ora diulungake. Wah, kayangan diobrak-abrik inggih. Ngesoaken dawuh nyuwun pamit nyuwun pangestu munggah dhisik. Mongko yen kowe kajuban aku dhewe. Yudhakati. Ya dasar kepara yata. Kowe Bathara Indra keparat karo dewan nungkak krama apa-apamu. Mapan aku ngerti yen penglamare ratu Gustiku ngene kayuh Bathari Surendra ditolak dening dewa. Pancen kepara nyata yen penglamare Prabu Naga Prasanta ditampik. Banjur saiki karmu piye? Ora gelem ngulungake Bathari Surendra obrak-abrik kayangan. Gugu karepe dhewe. Untapke nyawamu dadi intipin roko jara. Wah ladalah lakon ono dewa tak gegulung rima-rima weh. Hey!
Wah, ora dewa ngadan sawo. Ulun Bathara Brahma ya Bathara Gudawa kok waladalah. Ayo lakon undurke para dewa. Wah, mati marang jeneng ulun. Ha! Wah, hey. Suave. Ha! Wei, mundur kar, mundur. Wah, merengcong, merengcong. Pak Pong, Pak Pong kongko bosok kemrok. Mongkari betone ah ala taala. Wah. Tandange Patih Yudhakati ngedapi tapi dewa-dewa kabeh wae. Sawetara mundur. Kori ditutup kula nedya golek jago mudhun marca padha. Meraino semu bangiwang haruno kadine traning uga rapuh ong sabdaning kukila kadhangipun kakang Dimas Narayana merpeki gone pun kakang toko nong pertapan grewon toko nganti gawe jugar gunku semedi ono po yai inggih kang mas krono kulo mulat dateng kang mas Jolodoro meniko sajai pun kok kagol kagelane galih pramilo kulo lajeng nyaketi mbok menawi saged nderek mudari reruwet kakang mas kokrosono yo pancen mengkono yai. Si Adi wis ngerti dhewe. Nalika semana ing atas aku wis mupu sayembara bisa nemokke marang Dewi Rawati. Kudune aku banjur didhaupke karo Rawati. Nanging
jebul iso napa panggil utawa bebono meneh. Ya kuwi siji patah manten sak kembaran kang dirit widodari patang puluh cacai. Loro kembar mayang kang karakit kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Telu waranggono ayu. Lah kuwi lho yai. Yen pun kakang ingkang naminipun siji pesthi loro jodoh telu wahyu papat kudrat. Menika kapurba dening pangwasing Gusti Kang Maha Agung. Dados nadyan dipun kuncenana dipun gedhongana yen pancen Dewi Rawati menika pesthi jodhonipun Kakang Mas Kakrasana. Ing mangke pilih marginipun Kang Mas. Palugon laguning lekas. Lo kita lini uding kidung. Ang kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu. Ayu ana tanah golong gumolong mamadukara. Mbak, mrekencang, mrekencang. Pak, Bu bolong kali cude sapa sing gawe. Nger, pasti jlodro lon keng prapto, nger. Kencang, pak pong, bu bolong. Ali cuti, sawo singgal ger, jolo terulan kita Narayana. Ojo kaget, nyen ulun ingkang prapta ya ger. Iye bu ulun, pangga bekti kulo mugi kunjuk. Noni ge bu ulun ngaturakan sembah pangga bekti kulo kunjuk bu ulun. Ya. Aku rasana lan Narayana wis ulun tampa. Iye, lajeng cuma dong dawuh bu ulun kaneka putra. Kepareng arca padha menapa badhe banjut ing wayah. Ah, aja kaduk ati kejeron menapa ya, Ger. Yaktine lo niki mundhe tau ati guru ngerti ya, Ger. Kayangan Suralaya saiki lagi geger ora karo-karuan. Ya merga pangamuke Ratu Buta Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudhakati. Merga nggone ngayunake Belari Surendra ditampik lah. Ah, dheweke ora trima. Banjur ngamune